Dhateng asmanipun Koko Prabu Ndhuwurwati, Koko Prabu Mandura. Tuwinipun Wara Sembadra sampun ngantos dados reraosanipun dhateng kawula. Mila dinten samangke badhe kula jodhoaken kaliyan Pun Burisrawa lan dipun anggep kemawon bilih Janaka sampun sirna wonten pundi papanipun kula boten mangertos. Lah kanthi kaya mengkono cetha Kresna, apa sing dadi ucape Baladewa sore mau aku ora ngapusi. Yen to Yai Duryudana ingkang ngersakake Sembadra bakal digawake karo Si Burisrawa, mula ora usah dadak walang ati. Dina samengko aku ing ngeluhe dhisik sowan nalika semana, mestine Wara Sembadra bakal mbok paringake marang Pun Kakang. Koko Prabu mesaken dhateng para Pandhawa ingkang rikalenggan sakmangke ketingal gotang, malah boten ngomongaken Arjuna ingkang mindran klebet para putra sawetawis ugi nilar dhateng kasatriyanipun. Mila sampun ngantos Koko